Oke guys, tak ganti benang PE iki guys. Wes, arep kok pedot doang saiki. Tak ganti PE lo guys. Lengkungane guys, ngeri. Iwake piro iki. Kalau iwake guys. Ikan apa ini guys? Lo digawa mlebu. Loh, nila guys. Jane iki ora sepiro iwake, tapi sampai medhot nih senar kuping 2 kali. Kita lihat penampakannya guys. Ngeri guys. Ngeri guys. Tegek ku arep digowo guys. Mas Agus, tegekku Mas Agus. Tegekku digo mlayu iki piye iki? Iwake ra sepiro jare guys. Sakmono ya lho guys. Tak ganti benang PE kail Gamakatsu. Ukur gede guys. Sakmene guys, ternyata lumayan kok. Tak kira cilik lumayan Mas Agus. Segini Mas Agus ikannya. Nembak di tengah nggak mau ngemakan guys. Ternyata malah di pinggir mau makan ikannya. Segini loh guys. Saya tak nyekel iwak. Orang duwe kameramen soalnya guys. Orang enak sing pengen daftar kameramen tuh iki. Jadi kameramennya dewe iki terus piye lek aku nyekel iwak. Sik guys. Tak nyekel iwak dhisik guys.